Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Lur, jalur, jalur, balur, dulur. Yes. Sorry lur, lama nggak upload video. Dikarenakan repot. Pak mekanik emang lur. Ya lur, perkenalkan CB barunya Pak Gun. Ganti Honda lur, sing CB Kentucky basic MPK payu. Jadi ora pengen ngedol lur. Mario iseng-iseng mosting kok ditenani. Ya wis. Ketutne wae. Lakukan. Lah iki mengarep ning gone kancaku bakul Kentucky ya. Karo golek-golek video ngene iki. Mau meteh nang omah lur. Oh iya, ini motor ini tak gawe video lur. Saya pengen roh speke, basice scrollen ke bawah video ini Pak Gun Channel. Angin ini banter ram, lur, jalur. Suwi ra gawe video anu lur. Sekuwaku ning cuwangkemku. Cekatan ra lur seklip. Lur, gas tipis-tipisan.
kaset. Lah iki ngarep iki ngene kancaku lur. Erun. Iki lur nak mampir nang Unut Ponorogo mampir. Mampir bakulane kancaku. Najwa KFC. Ayo kita gas pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Fi amanillah. Karo review kokpit lur. Iki yo rating kena. So. Karek golek netral iki rung kena iki lur. Sing roh komentar lur, carane ngempakne lampu netral. Lur, jangan lupa di subrek. Subrek, subrek. Subrek apa? Omongnya subreker apa kuwi, Lur? Hah? Jolali kok iki kuwi. Di tombol abang lho ya. Subreker apa? Subrek, sukrek. Sugiono lho. Bangsat kau. Pokoke kuwi, Lur.
Oke lur, mungkin segitu dulu video hari ini. Jangan lali lo ya. Nek seneng ya di like, di share ya apa-apa lur. Karo di subrek. Oke. Wis ngono lur. Terima kasih sudah menonton. Semoga kalian sehat selalu, mudahkan rezekinya. Assalamualaikum, salam.